enjing bedaku muro saking nagri Ngamarta gunging kang bala Prabu jangan niro Surya Lira wonten timbalan iki ngadawu. Pilo, nah. Kene, tak kandhani kok. Nggih, pripun dumadong dawuh. Kondange Pandhawa jare nggone wong ngerti, nggone wong pinter. Nggih lha pripun? Lha bodho kok. Bodho pripun? Nalika aku teko Ngamarta aku etok-etok nyuwun ngampil. Jimat jamus Kalimasada. Ki diwenehke kok. Iya. Lha pongke, lho diwenehke. Mbok dibetara apa dereng? Durung. Lha durung dene mompong. Lah kula pun diasta. Sing aja maringke sinten? Sing arep maringke ya kuwi sedulure Puntadewa sing jenenge Werkudara. Lho, Werkudara. Apa wis pindah? Nek pindah kok ya ora ning pengumuman. Dumomno ora mudeng. Mangriye. Raden Werkudara ning ndika pripun? Ngene. Raden Werkudara mengko bakal nemoni karo aku eneng alun-alun Ngamarta. Nggih. Ora susah didoli Mas Picis Raja Brana. Ning kon nggawa paseksen sithike wong 500. Kon nggawa gaman kabeh, kon milih sing pentingan kabeh. Oh, piye kok? Apa itu kuwi? Apik pripun sampe ditantang ngono lho. Ditantang piye? Ndak tenan to, salah alamat tenan to. Lho, iki lho, ndak kuwi lho. Ngaten nggih. Punten dalem sewu, tapi basa ketoprak lho. Yo ape apik kaya ditugone. Punten dalem sewu. Ngaten. Niku wau janjane waktu sampeyan niku ditantang kali Werkudara. Lho, nantang. Nggih. Saksenono, sithike wong 500 nggawa gaman kabeh. Nggih to? Iya. Niku jawane ngoten kowe kelakon, kowe jimat Kalimasada niku iso ngalahke aku. Kroyokan wong 500. Ngoten niku. Lho. Nantang. Lho, aku ora krasa nek ditantang kok lho. Nah niku lho, nggih wong Ngamarta ora nggon wong halus-halus. Nantang musuhe mana mboten dirasake ora krasa nek niku nantang. Beda karo wong gone dhewe. Ora diprakosa ora marem. Aja pripun jane iki? Penake piye? Pun jane iki pripun? Bali napa Bacut? Penake nek manut kula nggo bali mawon kok jejane golek kendaraan sira do kampan. Oh, timbangke mengke sampeyan Bacut. Malah pun to. Lho. Apa bae aku iku di karo Werkudara. Lho. Werkudara e. Lah yo Werkudara. Lho, sampeyan apa mrene kok Werkudara karo anake wis sampeyan ora bakal menang. Werkudara ki anake pira? Anake Werkudara niku enten sing loro, enten sing telu, enten sing papat. Pamak kok pencel-pencel. Lho, pancen nggih ngoten kok. Nek loro niku cara sala. Anake Werkudara ming loro, Antarja karo Gatotkaca. Nek telu niku cara Ngayodya. Cara Jogja. Antarja Gatotkaca Antasena. Nek papat cara Banyumas. Antarja Gatotkaca Antasena kalih Srenggini. Lah sing bener sing ndi? Bener kabeh apa bukune enek?
Lah nek kowe manut sing ndi? Nek kula manut sing nanggap. Ya cara Solo, cara Semarang. Mboten mawon. Pakem kok ngeyel-yelan. Retok dik. Ngono ki. Antarja ini ngomongane karo aku dedek dhuwure padha. Ini gedhe sampeyan, ngaleki sawara betam melek. Antarja niku anake Dewi Tugini. Naga Gini nyok. Tugini. Oh, itu Tugini RRI ta? Wabirmu. Nggih, niku anake Naga Gini. Nah, Naga Gini niku anake Bathara Antabuga niku dewane Mula. Mula Antarja niku awake sisik. Duwe upas jenenge upas Prayan. Nyembur wong blonyoh niku Antarja. Nomor loro. Pringgondani jenenge Gatotkaca. Niku anake Dewi Arimbi. Arimbi niku anake Prabu Trandala. Trembaka nyok. Wah, dan udan tenan. Gatotkaca niku mabur tanpa lat, metik tanpa sutang, iso mabur. Mabur ke maka Gatotkaca mau ilang lap. Ngerti-ngerti ngenteki niki pundak cek nyandak sirah rambut niki dijambak sirah diputer mak cek lu kabulo kajate mati ngenteni sapa niku dereng Antasena kuwi anake Dewi Urangayu anake Bathara Ranggana niku duwe napa niku duwe sungut jenenge Upas Kobar. Mula Antasena niku anggere perang dingkluk ngetokke sungut. Nyungut mungsuhe mak ngut kodyan. Padha karo Kang Togok niki. Anggere Kang Togok niki nyungut mak ngut pelentuk. Ora kincap-kincap dari payahe. Tak dugak raimu kowe. Nah niku sing keri mau Senggini niku anake Rekata Sari. Putune Rekata Tama diwane Yuyu. Mula Senggini niku tangane enten capite, ngaten. Niku anggere perang nyekel cek. Oh niku mau capek dan persis kaya catut nika pun. Akhire mak krekut tugetel padha sak tali kok. Oh, lha pripun? Ora. Perkudara kuwi nek para tuare bangsa kewan. Wong kek lho kewan nika. Niku dewa e. Dewa nggih, Antabuga niku dewa. Ula niku sugih niku. Ah sugih ae nek nang ndi kaya paene wong ula ula. Ora salah macem-macem. Oh, dadi diwane ula. Diwane ula niku Antabuga. Lho. Ah diwane Yuyu mau Rekata Tama. Diwane Ngurang Bathara Ranggana. Diwane Wedhus Cempe Semita. Baru wedhus kok cempe malah cilik. Aku iki takon yo werna-werna. Pripun? Wis, toko. Ora perlu mundur. Tak trajangi. Tak temonane. Mundur nggih, sing atos-atos. Krishna kabeh Purwadjabala kok. Mengko yen neng lakon apa bae. Kowe ndang matura karo Yayi Diboko. Nggih, wis paken dawuh patuko.
mandek sik. Lah yo iki, wong iki kok ratu iki sing nyang kalak gunemku nalika eneng setinggil karo Kamarta ya iki wonge. Yo alah yo. Pasti tenan. Aduh, kabul ora jati kok kan. Apa lho? Apa kuwi? Sopo? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Ratu sing udah galak sak donya ya kuwi. Apa ya? Yo ditenono. Monggo to, arep takon karo kowe. Nalika ana singgil karo Kamarta kowe nyengkal karo gunungku. Ya moyo iki karo sapa sejatine kowe? Hamsa. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Lah kan lurah. Wis tau kan bangsa Pak Moto, Pak Polo. Metu ya wis kuwi kan. Nata Madura Prabu Baladewa, Kakrasana Masih Dara-dara. Hamsa. Apa sih kok ndelke kowe? Balik grelang kemedhe dasmu. Grelang padamu. Seret penyawamu. Aku gak bali bae lah. Aku kan dulu krasa nguyuh menawa bisa. Prabu Baladewa. Pancen tekaku kene aku kepengin bakal beri genepe 100 mung wae telu. Kelebu Prabu Puntadewa Kresna kan kowe Prabu Baladewa malah dina iki kowe manuta karo aku. Uncupno tangan Pak Bondo srimpung sikilmu. Kowe bakal tak genepe kanggo sesat Cirodrana negaraku manggo cangkemmu iki. Ansatelek Hamsa petak milani dadane Prabu Baladewa bosen urip kowe. Londong ora enak. Anggap apa kowe negara kowe mbok nyanyak ngono. Yo lho piye? Saya bublak tukak telakmu kowe. Parah. Nyumbari karo Baladewa nyidang teblo kowe. Cuk. Aduh. Dan nanti mak telepok. Diraupi, alah keren punya gari nak retek dewi. Gilani ora. Lo bukani lo, mati apa urip? Lah mati kan? Wong ngene kok. Ini dadane janget. Apa tak patenani sisan? Ngapun ae ora. Mati ya oh urip kok kan? Urip. Iki lho kene urip. Mongal maaf anu HP wedan ratu kok bawa HP sinuwun monggo platuri wungu sinuwun sanjo polo pandong yo mulung mangung kiring toto Kurawa Kambang kongke truka titik ato tarut wah parah kok Prabu Baladewa cengkile kok lho apa suwe. Nek boten ngoten niku boten Prabu Baladewa. Wah, gleng ngoten niku. Saestu kok. Daerah Surabaya melakon sak-sake gelem manggil pokoke metu Baladewa ngoten. Estu niku. Nek kok Jawa nek Baladewa kalah ya dalange pathak watu kae. Ayo, apa wani ning daerah Surabaya tekan Madura karo ngalahke Baladewa mulih dadi katang tenan. Ribon. Orang mundur aku kok. Tak jangan jadi Prabu Baladewa.
pengarane ngajurit kamaku gongso tetek kaya kutula war pancri tenturangka eti kata ingkang bojo layu sepi. Wow, ana satrio gedhe mung sekepel dideke sekilan nuk ngosak kelut sisih sapa kowe genting nakon prajurit saka endi. Wah, lan rupat lumok disikan yo bener posisi aku Wadya saka Magoda kawula Prabu Jarasandha takon kang dadi jenengku Patih Kumandang Garba. Sapa kowe? Satrio Sura Pangeran Denario Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya. Endi Prabu Puntadewa? Endi Kresna? Endi Prabu Baladewa? Ora susah, kagian cerewet. Ora iso marang rayu. Setyaki ayo nono lho. Sugih kendel bondowani. Pataken Jaya Jekawidanu makna sastra cendramu. Tebuak dadaku melesat ikamu jasaku dosa kowe.
Loro to. Ora weruh kowe. Ini kira ditiru wong ini. Yo, tirunan nang grewani setrum. Yo, kabeh. Antarja ayo royok nang wah aja sumbar ah. Akeh temen. Sopo iki? Dadane murup. Kapek kaca. Iya, ayo. Kaya enak. Wah. Hei. Loh. Wah.
Yo. Iki sing maring geger-geger kan aja menungso kok ngene iki. Nah, jalan halus pirang-pirang kok brangkangan. Turut karinan. Ayo, bareng apa kowe? Pados belut. Lho perlu karinan yo padu kuwi kan. Kebom ngono. Mboten nak. Ayo, ngaku wae kowe. Nun. Jenengmu sapa? Bilung. Sapa? Bilung. Ora ngandel. Gre KTP kula. Ora takon. Takon ya wis. Kan dene KTP kula pun mati, Ding. Sampeyan sinten? Antasena. Antasena. Arep apa kowe? Pak cetar wiso. Mboten nak, mbok bodak mboten. Kowe bonggo penutut. Pripun? Bonggo penutut. Nek bonggo melayu. Nek kula melayu, tak uyak. Nek kecekel, wotosi. Lah nek nutut mandeko. Nek mandek kamplengi. Padha bae kuwi. Lah timbangane kula jam melayu. Nyerahlah. Ampun. Kowe tadi cek-cek bener sarung. Enggak, timbangane kula jam melayu cek, tapi tegut. Ya. Pun. Serahke pun menyerah. Ajeng mang napak-napake monggo. Mapan iki menjadi hak sampeyan. Kowe manut? Nggih, pun manut. Nek panjenengan kowe manut, kowe tak kei ngapura. Nah, tak ngaten. Kowe ning negaramu melu ratumu wae, belanjamu piro? 750. Sesasi. Nggih, melu aku. Tak undhaki. Nah, nggih. 400. Lah malah melorot kuwi. Tapi saya kok 400. Gelem ora? Nggih pun, urun timbangane. Kula remuk. Gelem tenan? Urun. Antasena kuwi gaweane perang. Ngerti? Ngertos. Nek kowe melu aku kudu wane perang. Pantun. Nek panjenengane perang, ayo kowe tak duwe wong cangkeme dawa wae mau. Ayo bali lah. Nun. Kowe tak duwe wong cangkeme dawa wae mau. Niku kakangku lho ya. Apa? Niku mas kula. Mbok ra hidup. Kowe teman-teman karo kae. Nek ora gelem joto sithik. Oke, nggih. Aduh, cilaka iki. Yo sarepotan iki. Wah. Nggih, Bun. Bun, mangke kula. Dheweke ndek utang kula 120 ya. Sepriki. Wiwit kuwi enak biyen iki.